ini. Wah, santri Masya Allah, orang wani panas noleh. Sego tembe di wah nunggu panas rumah-rumah kok jangan wah lengser lho tak apa-apa tahun 5 baru. Hasil wani panas ayo noleh lah. Ya Allah. Coba niku dipraktekke ning rumah tangga, bapakne karo ibune amoran, anake moto. Ya Allah. Kita konan. Dan ini sebagai anak, iku luwih seneng karo bapak ibune amoran dahar, apa luwih seneng karo bapak ibune padu anake dadi wasit. Kira-kira ngene sing pundi? Nek wong anak-anak sing niki mesti luwih seneng karo wong tuane harmonis, kira apa badan? Masyaallah. Lha iku keharmonisan iki penting. Mula Kanjeng Nabi niku karo Siti Aisyah masyaallah. Nek Siti Aisyah niki ngunjuk wedang, tak coba apa ya. Ini umpama niki nonton ngeten iki. Ngeten iki nggih. Mboten iki pakai Kanjeng Nabi mundur gelas Siti Aisyah niku. Ya Aisyah di maulid ngunjuk iki sebandi untuk iki aja sampe mundur. Jadi ibu ditampung. Ya Allah, pakai beberapa apa-apa lah, wis tuwa, arep tuwa ki ora apa-apa. Nggih. Masya Allah. Ajeng wis tuwa Mbah Kakung karo Mbah Putri bulan-bulanan ya ora apa-apa kok. Putune malah saya seneng ya Allah. Kaya ngopo aku iso kaya simbah, gitu bener. Ini sih jumbo-jumbo bayang mau sih lah. Ya Allah. Niki. Dadi wong lanang tanggung jawab diniaten ibadah niki insyaallah napa nggih kaya dadi gampil. Suwani wong wedok niki lho taat karo garwane niku nek diniati ibadah niku yo kepenak. Masyaallah. Wong wedok niki semakin taat karo kakune mboten semakin ino, tapi semakin terhormat. Jadi kula jenengan dadi umat Nabi. Kanjeng Nabi kasih karo Siti Khadijah radhiyallahu anha. Siti Khadijah niki wong sugih, boten wong larat, boten siji-siji yang Mekah. Wekdal Nabi. Ngono nalika Kanjeng Nabi niku napa nggih tirakat wonten ing Guwa Hira. Ya Allah saking daleme Siti Khadijah niku nek dugi Guwa Hira niku perjalanan sekitar 6 kilo. Nek sing ponate tidak haji utawa umroh pun paham. Jadi dalam Siti Khadijah niku teng cakepe Masjidil Haram. Itu Guwa Hira niku ya sekitar 6 kiloan lah. Terus gone ereng-ereng ngoten niku bukit terjal, bukit watu-watu ngoten niku. Ya Allah, binisbat Siti Khadijah yang sugih karyawane pirang-pirang. Siti Khadijah niki betakaken kiriman dhateng Kanjeng Nabi logistik dibeto piyambak, boten utusan. Ingkang mongko karyawane pirang. Ya, nek apa Siti Khadijah ngoten niku dadi asal boten. Buktine sakniki kathah tiyang-tiyang diparing asma Khadijah. Nggih apa boten? Bangga dengan Siti Khadijah. Jadi wong wedok semakin taat karo wong lanang, semakin ngajeni wong lanang. Nah, iki Mbak Ina dereng-dereng nggih. Ora jenengan santri ya kudu paham lah ngoten iki. Ora saya asor, ora saya ino, tapi saya mulya. Soale napa? Al-ummahat madrasatul aulad. Ibu di sekolah anak-anak itu makin generasi yang berikutnya bisa delok, oh ibune iki hormat karo kakune. Ada ibu itu wong sing hormat karo bapak, ini otomatis anak ya niru dateng ibu ini. Oh, wong lanang dibato kaya ngopo nek wong wedok niku sing wedok niku ya nah niku ya. Biasanya anake niku tak karo mbone. Contoh Nabi Nuh alaihi salam, putrane kan niku melu mbone. Suami Raja Firman niku lho, kurang ajar 200 tahun ra tau loro ngaku pangeran besar. Raja Firman 200 tahun boten ate loro piro